Iki arepe budal ning Baon ndang-ndang tebu. Dalane jan es krim lho. Tak dudoi iki sampai mulai teko ngene Mbah Salamah sampai Konggen iki tak dudoi dalane. Oh, yo ngene lho, dalane iki kameramene karo nyekel tangan sita karo nyetir motor iki. Jadi rada menceng-menceng. Sing jenenge Baon iki tak dudoki. Sing tak tanduri tebu iki karo omah iki enek sekitar jarake yo 1,5 kilo lah. Tapi dalane sing jalan utama lumayan penak karena pemerintahan wis dicor to. Iki ngliwati Tegale gang sempit. Perjalanan ini rada diterabas-terabas ning ngene iki. Ben ndang Konggen. Iki dalan wis cor. Nah, belok kiri. Iki wis sekitar jam 09.00 wis padha budal. Bapakmu budal? Oke, halo Mat. Pak Pur budial. Oh. Dalane iki cor tapi rungkut iki wae jane dua tengene disemprot ya. Ketok ricik. Ini malah ditanduri kalau jono ini. Jan repot iki iso wong. Angel-angel. Munggah iki dalane. Iki munggah Gaunung iki biyen dalane makadam. Iki dicor. Awale mek teko kene lek ngecor iki terus di tahun kedua dicor neh sampai teko wadoh. Iki kok dalane lunyu iso ora engko nyekel HP. Iki ditambahi kok kene mulai sampai kok kono waduh. Iki tebu wilayah pabrik. Iki tanahe wong desa-desa iki mbiyen dituku pabrik tebu. Terus sampinge pabrik tebu gak sida akhirnya ditanduri. Apa jenenge tebu. Karo wong pabrik. Wombo iki mbiyen kae wong desa-desa kene. Halo. Ye wis oleh. Pak timbang ngarit. Ye. Nganu ngendangi ambruk ora ndek udan deres. Ya jane wayahe tapi dipangani bajing ya Pak Tim. Engko lek padang malah dientekne. Penak lek menek. Dikene pinggir-pinggir mubeng lho. Ben nyiliwir-nyiliwir lho. Heeh. Heeh, wedi. Jagung ning ngono kono lho. Resik. Tangane ya ana. Heeh. Bawane ketangan cek iki lho. Heeh. Resik kireng arep putih lho. Oh. Ora tangan malian. Heeh. Yes. Kurang titik wi. Iki tebu pabrik ya, sak ban-ban iki. Dalane yo sing ora cor ya ngene iki. Nggih. Makadam lek ning kene watu-watu iki. Watune sak ndas-ndas. Wis. Iki sing makadam lek ora makadam lho unyu.
Yo. Wah. Iya tebu pabrik sak ngonengen cah. Pabrik tebu. Yen calone diingge pabrik tebu enggak sido. Soalnya lahane urung kabeh sing oleh dituku mek sebagian tok. Iki nerabas kene iki. Iki dalane iki nekan rai godhonge. Iki lek ora metu kene rada adoh munggah dalane. Iki untung rada awan ratek lunyu. Diiringi tas hujan deras campur angin, jadi dalane lunyu. Mau untung rada budale rada awan sekitar jam 09.00. Jadi kena panas ora begitu lunyu nemen. Nah, iki wis wilayah Baon. Iki tebu Baon ya. Disembret to mek gerdo widik tinggal ngalih. Ya, kene dalane es krim yang ini iki lho. Gila. Enggak profesional mengendarai motor off-road ya njongor. Nah, ini medun iki terus ngliwati jembatan cilik. Iki tangan sitok iki. Nah, gila ra profesional numplek mlebu ning kono jeru iki. Wih. Iya. Nah. Iya. Nah, iki Baon. Tanduri tebu. Nah. Iki dalane yo ngene iki es krim medun neh ngene iki. Iya. Ya, liwati jalan lebarnya 1 meter. Iki lowok sakmene iki. Oh, enggak kene. Nah, iki sing tanduraku tebu cah. Sing iki dur-dur iki lho, ndeng gedang iki. Iki dientek nih bajing. Wah, perjalanan 8 menit ke omah sampai lokasi. Wih, kena angin yo ambruk-ambruk. Iki tebune yang ini iki. Ini ki yo ambruk-ambruk iki lho. Wis bene biyen angin. Wis alame ngene iki wis panene pira-pira disyukuri, sementing tetap berusaha. Ki tanduran anyar iki lek sing iki. Iki ambruk ini waya iso dhuwur malah ambruk melengkung tadi. Bene ini ki ambruk tebune jan sak jentikan mek. Nah, iki lho sing jenenge Baon iki. Iki nek kakangku dong. Ditanduri Sulami lekas tukul neh. Anune. Apa jenenge kuwi tebune kasing mati iki maune ya tebu kabeh, tapi kan akeh wit-witane dadi mati. Nah, wis ngene ya iki lho sing jenenge Baon iki. Wah, iki kena angin iki ambruk-ambruk. Iki aku ya lek sing
Ini ya wis dur-dur ya. Sing gak enek wit-witane. Wis ngono ae.